Des. Ya, ntar badan mak. Des iki tak ditekuk. Lah anu klumpuk dari sini iki. Oh, ngono. Oh, terus ki rono. Ora nang kene. Oh, rono. Ya, badan iki mak. Tadi iki arah iki miring. Oh, ngono Mas. Miring iki. Terus sadar kena, buka kena, keplek kena. Jujur yo. Terus tak yo. Itu bisa ngono. Nyabetke kok. Nyabet iki ra nyabetke iki. Ora nyabetke ya. Nyabetke kudu nang kene lho. Nggih. Kok ki omah. Loro nang nang lah. Iki opo iki? Nyabetke nang kene no. Ini nyabetke di dengkul. Terus dibuat. Wis lagi joget. Dadah.